Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Tumuli kalajengaken pasrah tinampi tokoh wayang. Pramila katut dumateng panjenenganipun Ki Dalang Muhammad Yusuf Ansor Ganendra Khairuddin kepareng hanampi pasrahing tokoh wayang saking panjenenganipun Bapak Dukuh Padukuhan Karangsari nenggih panjenenganipun Bapak Ahmadi Riyanto. Saha katur dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Sarjono MSI, panjenenganipun Bapak Haji Teguh Budianto, saha panjenenganipun Bapak Ulu Bapak Sumono ST, saha panjenenganipun Sulih Sarira saking Koramil, saha Kapolsek sedaya keparenga hangampingi lampahing adicara pasrah panampining tokoh wayang. Paripurna pasrah panampining tokoh wayang kang minangka pratandha bilih lampahing giaran ringgit waducal sedalu natas kanthi lampahan wisang geni lahir kanthi dalang Ki Muhammad Yusuf Ansor Khairuddin ingkang titi wanci mriku tumuli kawiwitan. Pramila ing samangke sedaya lampahing adicara giaran ringgit waducal sedalu natas wonten ing titi wanci menika. Embok bilih sedaya ingkang badhe kaandharaken dening Ki Dalang. Sedaya tuntunan ingkang becik sumangga keparenga sami dipun petik. Dene tuntunan ingkang ala sumangga keparenga dipun singkirana. Sugeng hamirsani, sugeng dalu katur dumateng para sutresna budaya. Kula pungkasi akhirul kalam billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.
paneman kawis pita kang rata pintereng toya aja umas dan sumaran renyuan soksma
marekoten prayetna semurire seka balik pitiyane kandhayane Tresna purnama sasi kilar-kilar semedeng ing lantaran Ilahe awi kena masuk purnama sidhem awi kena masuk purnama sidhem silatan maring jiwang jagat karana sirang tandha kawisesaning bisana sono sinawung langening pelepes semaksil stantun lambang Buddha jinantur tutur katulata tulat mreh labeting parabdya bini sudha ngupama paramang niskara karandada tumiying jaman purwa mangga tekabusananing gubita tangurenggeng palambang matumpa-tumpa arma panggung panggunggung sang Purwangkata segebyar dumadining wayang purwa Purwakaring kandha inarik aranda ting basa duweng kina ngemusu rasa yen linarasaya karaos mulajari angrasa pandi wruhing diri rasa mongsang rumangsani pindhari kaya jalma kangilo kaca jarwe wis rinakup cahing carita becik wis kagelar ing madaring pagliran ya Gusti Jatra mrisani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Daru nyangkar teka wis kinurba kodrating kamasa sari kang ratri angudri bawana prategeng duk sindha glir kemandi temadati wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetulan tangkar tumanggar toyo sinrambun toyo Jawa pating krembyah dato padang kutu-kutu walang katogo buron wono meang buron toyo dadi obranan tanpa wijalan padang terwangan sinar sanggawang ngertawing kang arsa merbawan di jagat munggih jagat wetan tuk ungup-ungup munggih ngalungan muge rabang merenganga lamun kang saya ndilat-ndilato bumi saya dangu semurup sang Hyang Araka katos meblak kanan kiri ning abange jenar kapur bawan sinari sang Hyang Basanta tanem lukaton ijo raya-raya manggu gurung kang katon biru maya-maya pucang gunung kin mulan gudanu kasil ing Prabancana lenggat lenggut ngandu kaya gunung Mangkuda Mega tan metawis dangu soleng kawotase dene arsa ang upaya buka karep tegal sawahe angluhur silur tatana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garulu kundi anggiring raja kayane samanehna pirembagan Samarwangge Sanggang Arkasaya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung inggih kiblat papat lor kidul wetan miwakilen sinaring jagat kang samya Rebanyudara Bentirja rebul kekuwung Prandir datar wonten ingkang amadani kekuwungging Karang Pradisan ya padusunan kang winastan padukan Karang Kadempel ya padukaning Klampis Ireng apancari menawa pambenganing kondosak ratring mangke padukan Karang Kadempel kebawat keperintah negari Ngamarta kang dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasa pantaya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut bekating manunggal kapanto uruting cakra wolu wane-wane cakring wisesane kreping jurang cara krepung sirung kinarya sesuing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanem tukang rembuyung raya-raya Karang Gitri rewe-rewe ron kelapa bumi subur pasiten mawur satengah pinandur tangkar kawuryan dadi gunung-gunung banjeng adang rengseng langit lenggak-lengguk lampahe toya kang mijil saking sendang pening tirtane iline kang pinara-para playune kang tinampi wadhuk binendung-bendung kendaru hangileni sawah
Miwang pategalaning Narakesma mokal panguling tetani bebasan datanana bumi sajeng Kangkang Sela Sada tunandra kang prakapi pandha bathari silang gelar pasabinan yayaruk misarek kang pinangka pratiwi Pradene mangke Sang Prabu Semar Badrana nampi rawuhipun nata ndurati Sang Prabu Sri Bathara Kesemiwan nata wringkutane Sang Prabu Anum Gatotkaca datu kagat katurukasan Suritinon neng pasewakan busana maneka warna
Pak Puspita ing Udyana Miang Panjra Sarwa Rukma Ranggeng Manik Narawata Obro Prabanyo kang sumirat Kenyaring teja leliwaran lereki laji sireng kate wimbo kekandha mrek mi Diupeng maroto mondo saparan mangambar kongas gagak sak dule tomel mel. Ha. Nuwun sewu Den. Wah, lah kok kaya kejugrukan Wukir Sari klepan samudra susu. Atine Semar Badranaya bungah ora kaya dina iki. Bagong. Anakku dobleh kencana. Kula wonten maring adawuh Bapak. Lah ngono kuwi lho, Le. Nggih. Ditimbal iki basa. Kula wonten dawuh ngono raming apa mar. Aku arep muni semir kok ndak HP-mu kebajak meneh kok. Nggih, Pak. Jan wis. Pokoke piye, Bagong? Dongane Pak Duka. Iya. Tahun wingi awake dhewe sowan mrene urung nggawa gong Cina, saiki wis nggawa mir. Rikala semono lehmu arep tuku gong Cina kuwi rak ya disekseni warga masyarakat semene mbane. Iya. Matur nuwun, Pak. Lah iki kok dadi nirokke. Sinuwun Ndarawati rawuh ki lho, Pak. Iya. Karo Ndara
karo sinuwun Gatotkaca. Wah, jan. Karang kadempel dadi apa mundhak pamore. Ning kowe kuwi biasane ming nampa anu me. Pisuwane wong edan kuwi. Ha iya. Lho njaluk tamba. Ha iki mah dirawuhi karo Nalendra mara diage. Pak bagekno rawuh sinuwun Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Prayogatno sowanmu dole. Kaya wis ora kurang penak, Pak. Nuwun mangke sinuwun. Bungah ora kaya sagendakan iki. Sampeyan rawuh, paduka rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Kresna kula ngaturaken Pambagiraharja kasugengan mugi konjuk wonten ngersanipun sinuwun Ndarawati. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iwang semono kang adili nuwih ana sasmintaning ingsun jagat masisaning Bathara. Wong bawana langgeng sinunggih datanawrat. Ya Kakang Semarya banget panarimaku bombong. Tiasing manah nata Ndarawati bareng aku nampa pambagyarajane Kakang Nayantaka. Sowan kono ing Padukan Karang Kadempel ora ana alangan suwiji apa Kakang. Sowanku kinandhenan Karaharjan ya mung aku ngaturake salam taklim sarta pudha pangastawaning nata Ndarawati wae tampanana Kakang Nayantaka ya Kakang Semar. Ha nggih. Pun kula tampa damel bombong sotaning manahipun ingkang abdipun Semar Badranaya sinuwun. Mboten langkung kaprayogaken rawuhipun sinuwun. Ya Kakang Semar. Sowaning nata Ndarawati kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing kene. Ha nggih. Ndara Gatotkaca sinuwun Prabu Anom Gatotkaca. Ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Aja ngowah-owahi adat Siwa Semar. Ngowah-owahi adat liripun kados pundi? Ingkang trep lan ingkang pantes ngaturake sembah Wirah Gatotkaca dudu kok Siwa Semar. Ya senajan nuwun sewu. Tata lair derajat ing aceplik Siwa Semar kuwi ana kawan kawula cilik. Nanging yen to disawang kanthi permana jati tanpa beda Siwa Semar kuwi pangijawantahing dewa ngijawantah ya Kéwang Pigulane Semaya. Mula kang saka kuwi aja keduga awel manahmu lan aja mesgul atimu Siwa Semar. Gatotkaca ngaturake sembah katura Siwa Semar Badranaya. Teng omah diwaneni bojo teng mriki nampa sembahing Priyagung. Matur nuwun nggih, Den. Kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kaprayogaken lenggahipun Ndara Gatotkaca. Yo, sawaning Gatotkaca kaya wis ora kurang kepenak Siwa Semar. Ha nggih. Ngene iki lho Bagong. Pripun, Pak? Dadi wong ki nek kajen keringan, nang omah dindas-ndaske wong wedok. Nang kene nampa sembahe Ndara Gatotkaca. Lah nek nang kene karo nang omah ra ya padha wae. Ha iya. Iki betane ming mapan ning pendopo iki rada kajen kowe, Pak. Ha iya. Heeh. Nek nang omah ya ora ming simbok kanastren sing wani karo sampean. Aku wae ngendas-ndaske kowe paribasane. Mantumu kae saya, mantumu wedok kae bojoku. Ha iya. Ana karo wong tuwa kok. Sok rasan-rasan ning mburi. Dumeh sampean ki angger sewan surjane didol ngono kuwi terus. Rumangsane ora dindumi dit. Ning yo kowe ra bagiane simbok kanastren. Ha iya Bagong. Heeh. Sarawuhipun sinuwun Ndarawati kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Panakawan Bagong tak tampa ora liwat pangestuning nata Ndarawati wae tampanana. Nggih. Raharja rawuhipun pamujimu Panakawan. Alhamdulillah. Jan wis ngene iki lho. Rawuh teng Karang Kadempel mongko mboten ming trima piyayi tok, mboten ming trima awak tok. Ning nggih mesti beton entil-entil. Betul gula teh ngono lho Pak maksude iki. Ha kok entil-entil. Ming gula teh kok. Nek sembako beras sebagor ngono kuwi ora entil-entil. Lah apa? Sembako ngono tembunge. Ah iya. Heeh, lah jan wis nyenengke. Pun prayogaken rawuhipun sinuwun. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nggih. Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk Ndara. Yo Panakawan Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nana nggih sampun sanget nggen kula pundhe ndadosaken jimat manipe ndayanana ing kasantosan.
Mboten langkung kasekecana saha kaprayogaken Ndara Gatotkaca Lesna Ndarawati ingkang ngandhawek lenggah wonten ing pendhape Pedhukuhan Karang Kadempel. Yo, ponokawan kaya wis ora kurang kepenak. Nggih. Nggih ngapunten nggih rada telat wedange. Yo. Niki tenaga kula asisten rumah tangga kula nembe kondur kampung. Yo ora dadi ngopo. Nggih, mengke kajenge digaweke gareng. Napa kopi napa teh? Wis apa sing ngono aku gelem. Oh nggih, nggih kula damelke aras, Kak. Nggih. Nuwun sewu sinuwun Ndarawati. Iya Kakang Semar ana dawuhmu apa? Mengke riyen. Juga omong merbangane mung ngomple lambemu. Ha iya. Beneh kelan padatan sampean rawuh mboten kalih ingkang rayi garba ruci. Apa wong aku mau ketemu Ndara Sencaki apa? Apa iya heeh. Neng jaba pendopo kae do remi karo lancur-lancur Pandhawa liyane. Entak kanthi lenggarene do ora kersa kok. Ya wis ora apa-apa heeh. Nuwun sewu. Damel kejet sotaning tias. Ingkang abdi pun Semar Badranaya. Wonten wigatos napa lan daharunanipun menapa? Teka sak mangke rawuh teng Karang Kadempel Ndara. Keparenga babarana ingkang sejati menawi wadi tumrap para panakawan para kawula ing Karang Kadempel nggih monggo kula dherekke teng ruang tamu teng omah kula bale wisma kula teng gubuk kula. Catur netra kali ingkang abdi pun Semar Badranaya Den. Anjrah ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih sekar kadung ko ngas kandhanyo maweh raras retnaning driya ya jagat pangestu karo Ayahu Bathara jagat ora mengko to dhisik Kakang Semar. Kakang Semar Badranaya ya Kakang Nayantaka. Kula wonten timbalan, Gus. Aja mesgul rasamu, aja gelo atimu ya Kakang. Sayektianane Nata Ndarawati praptana ing Padukan Karang Kadempel iki mung arep nyuwun senjata pitulunge Kakang Semar. Mungguh kepiye nggonku bakal nggagapi marang lelakon ingkang tak sandang. Yekti manggene anggone Nata Ndarawati swanane Padukan Karang Kadempel iki ora saka negara Ndarawati. Teges sowanku iki ora saka karepanku pribadi. Nanging anane Prabu Sri Bathara Kresna sowan ana ngarsaning Kakang Nayantaka kuwi, aku bibar sowan. Saka ing kayiwangan Jonggring Salokaya saka ngarsaning Iwang Pikulun Manikmaya. Ingkang ora ana liwigati aku nampa dawuh Iwang Pikulun Bathara Guru. Ya kuwi kinan methuk sarta mboyong marang lungane Janaka ya baline Janaka. Saka anggone mapan ana ing kayiwangan swarga dahana. Merga mangkene nggone Janaka dhaup kelawan Bathari Dresanala.
ingkang kudu dipisahake. Mengkirian. Engko sik. Lah kok sampeyan maring dawuh Ndara Janaka dawuh kalih Dresanala. Iya Kakang. Nggih. Lah kok kedapun pisahaken menika? Dasare napa lan liripun menapa, sebabipun menapa? Mengko sikik Kakang. Nggih. Anane Janaka dawuh kelawan Imang Pikulun Bathari Dresanala. Kuwi uga dipisahake nggone mangun bebrayan sarta kandhutaning Dresanala. Kudu diwurungake teges digugurake amarga nalika semana Imang Pikulun Manikmaya dawuh kelawan aku yen to Dresanala bakal kadhawuhake kelawan Dewa Serani atnajaning Bathari Durga ya kuwi nalindring Tunggul Malaya ya Prabu Dewa Serani. Nanging bingung rasaning nata Ndarawati kuwur manahku Kakang. Merga ora tekan manahku merga Dresanala nalika semana nedeng bobot 7 candra yaswane. Mula kang saka kuwi aku wedi nata Ndarawati ajrih yen to nampa dedosan sarta yen to ora tak lakoni dawing dewa. Nanging yen to tak lakoni Kresna mengko bakal nampa hukum karma. Malah uga Iwang Pikulun Manikmaya uga wis kepareng dawuh kelawan Iwang Pikulun Bathara Brahma minangka wong tuwane Dresanala kinan misahke anggone Janaka omah-omah. Ya Kresna ingkang minangka sule wong tuwane Janaka, Bathara Brahma ingkang minangka wong tuwane Dresanala kudu ana rembug ingkang kudu diclentrehake Kakang Semar. Jaja mun taplereki nentap tuku yayasini pinetra kocak ngundarandir Cocobang mawinga wangis netra kocak ngondarandir pindha kembang warawari yen sinapet marang sagedheng iblis menungsa ora tatanan desmalaning rat glaglaing bumi panus maning jajalanat druhun simemonon sondel meker mendel meres apa ya Pak kowe Pak strayoli benentang segoro ngapa ya Mer ra idep menengo kowe ngapa kok ilang kamanungsane dewa kayangan ning atase kowe iki nalindraning para dewa Manikmaya aku tak gebrak matek aji pameling kowe ora tekan kene aja aja takon dosa kayangan tak obrak-abrik Manikmaya Seribu kaya
mareka den prayitna semuriris semuriris eka bali titiyane Gandayani Krisunya Purnama Sasi Kilar-kilar semetian ning tengahing latar kono lintang bimo sekti Sinong mati Sinong mati jagat kinari mong mbak lumembak ombak ing samudra ae ana kali lumut amrengeng awito tedenceng denjengan sik Pak piye Bagong iki rak Bathara Guru ta sing rawuh rene iki iya gebrak aji pameling heeh ngetokke dayane angin bocah iki tak uduke saka kayangan rekata jemblem ha iya bres tekan kene jan wis kok tumben ngopo bajekne yo bajekne opo piye Bagong dewa kuwi biasane ambune wangi kok iki ambune rada amis apa bar mbetheti iwak ya Pak hus sak-sak ora dewa kok mbetheti wader kira yae bar mancing segoronan aneh-aneh ora kowe kok nglumproki ngapa Iwang Pikulun Manik Maya kuwi adimu iya kok kowe nglumproki ngapa menengo rungokno rembuku sing baku aku mung arep ora trima perkara le Iwang Pikulun Bathara Guru iki arep misahke Ndara Janaka karo Dresanala le omah-omah Bagong. Lho, aku arep dipisahke ngapa mergo Dresanala didhawuhke karo Prabu Dewa Serani. Monggo Dresanala kuwi meteng 7 sasi yuswane miturut ngendikane Sinuwun Kresna mau, mula iki arep tak lempengke rembuke. Aduh. Ha iya. Mula kowe aja ganggu. Yo. Nang kono nek ning perkara apa-apa kowe entuk nesu apa ora? Ora usah nesu nek nesu karo dewa kowe kuwalat. Ya wis. Iya. Ning nek engko nganti Iwang Pikulun Bathara Guru kok ngusik utawa ngucek harga dirine bapak aku ora nrimo. Mergo piye-piye kowe Bagong enek kowe Bagong lair kuwi mergo bapak gojek karo Simbok, ngono. Mula nek weruh bapak kok dioman-oman karo wong liya kok aku meneng bae aku anak sing kepiye, Pak? Iya. Nuwun pangapunten Pukulun. Sakrawuhipun Iwang Pikulun Manik Maya kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula punjuk Iwang Pikulun Bathara Guru. Masturama sidam sekaring bawana langgeng. Mangke rumiyin to Kakang.
teka jengandika Kakang Nayantaka inggih Kakang Ismaya beneh kelawan padatan teka ngaturaken sembah kelawan ingkang rayipun Manikmaya malah sak mangke jengandika Kakang Nayantaka nglumpruk wonten lenggah wonten ing ngandhap menika liripun menapa ampun basa kalih kula panjenengan kula niki mengkere kok kula niki meng titah kok pukulun mboten pantes lan saru dinulu kuwalat dosa mengke nek Semar mboten basa kalih sampeyan. Lah pramila kula nyuwun panjenengan ampun basa kalih kula lan kula aturi nampi sembah kula. Mangkono Semar Badranaya. Nah, ngaten lho. Ya Semar ulun tampa. Mbuya lewat pangestu ulun bae tampanana Badranaya. Nggih pukulun kula tampi akarya bombong tiasmanah kula pukulun pun prayogiaken rawuhipun. Iya Semar kaya wis ora kurang kepenak. Sareng paduke Wang Pikulun Manikmaya kepareng kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk pukulun. Ya Nata Ndrawati malah jeneng kita prapta ning Karang Kadempel. Pangestu dalem paduke Wang Pikulun Bathara Guru inggih. Ya. Ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana Kresna. Nana inggih. Kepareng kula pundi ndadosaken jimat paripen dayana ing kasantosan pukulun. Iya. Pukulun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk pukulun. Wayah ulun Gatut Kaca ing pringgondani ya ulun tampa. Mboya lewat pangestu ulun wae tampanana. Lho inggih kasinggihan sampun sanget anggen kawula pundi. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Ya Panakawan Bagong pangestu ulun tampanana. Nana inggih. Sampun sanget anggen kawula mundhi pukulun. Pun prayogiaken rawuhipun. Ya Bagong kaya mboya kurang kepenak. Nyuwun mangapunten. Semar Badranaya kepiye? Kaslaku mancelu kula kepengin Karang Kadempel menika pun matedhaki lan pun rawuh dening Wang Pikulun Manikmaya. Lah sak menika paduka sampun pareng rawuh mriki kula badhe matur. Ya Semar arep matur apa? Nuwun sewu. Kula nampi ngendikanipun Sinuwun Ndrawati pukulun. Bilih paduka menika badhe migaraken saha murungaken kandhutanipun Dresana anak kula anakipun Bathara Brama. Napa nggih? Nuwun sewu. Paduka badhe migaraken anggen bali wismanipun Ndara Janaka kalih putu kula Dresana niku estu napa bener? Ya pancen kasunyatane mangkono Semar jernyatane jeneng ulun bakal ndhaupake wayah ulun Dresanala kelawan atmaja ulun ya kuwi si Dewa Serani ya atmajaning Betari Durga. Rak ngaten iya. Lah nuwun sewu panjenengan mriku dewa nggadahi raos kamanungsan apa mboten? Wase Semar mboyongi rawuhipun Wang Pikulun Manikmaya menika kula namung badhe njurung pangabekti wonten ngarsanipun dewaning para dewa. Lan kula badhe nyuwun pirsa panjenengan menika nggadahi rasa kamanungsan napa mboten? Panjenengan menika menggalih napa mboten? Ning atase panjenengan menika kagungan derajat pangkat kok namung badhe dipun pisungsungaken kagem Tilaskeng Garwa. Tilaskeng Garwa inggih menika pun Betari Durga menika. Lah kok namung badhe dipun pisungsungaken maneman derajat pangkat panjenengan lho pukulun. Ning atase badhe nuruti dhateng pepinganipun ingkang putra nanging kok mateni karo anak sijine menika nek cara kula ilang rasa kamanungsane. Lajeng panjenengan menika nuwun sewu kula westani panjenengan menika wong tuwa ingkang kembang cindhe kembang siladan. Teges napa? Ora adil sampeyan menika. Panjenengan menika mboten adil merga napa menawi dipun petung. Dipetung cara ayune. Ayune rupane Durga menika pun biyen. Sakniki niku walah bahaya kula men mutah-mutah nek reti. Lah kok nggih tesih dibotke pepinginane niku nek cara Semar kula niku trima luwung baya kula kelangan derajat pangkat mbangane kelangan anak. Luwih pilih kelangan anak mbangane kelangan derajat pangkat. Kuwalik mar iya. Kuwalik Bagong. Jan Ana trima dadi duka nek aku. Iya. Mbangane dadi dewaning para dewa ngapain? Iya. Nek tak petung-petung kok ora adil e. Ora adil apane? Patrape Bathara sapa Bathara Guru kok ora adil. Wis menengo sikik kowe kena arep nesu kok tak wene kalundangan. Heeh.
Lah nuwun sewu Bu Kulon panjenengan kok tesih ngeboti karepanipun Durga menika lho. Kamangkon pun sewu anakipun menika mboten lahir batin. Atmajane sapa? Anake Durga niku lho. Anake Durga sing jeneng Dewasra niku ora lahir batin le tresna karo Drasanala. Niku mau ngepek ayune niku mau ngepek bodine. Teges le tresna kalih Drasanala menika ming merga nepsu mboten lahir batin. Lah kok panjenengan menika nuwun sewu kula westani dewa kok wateke brangasan. Dewa kok ilang kamanungsane kaya wong urakan niku ora pantes nek cara kula sampean dadi dewa Bu Kulon. Astunggara sidam saring bawana langgeng. Kemlewat ucapmu kaya wong regem jimat kaya wong wani ndilat wesi abang Semar Badranaya. Jeneng kita kuwi titah. Jeneng kita kuwi mung gedibal. Jeneng kita kuwi mung derajate ngaceplik lah kok teko wani nguman-uman lan panjenengan ulun. Ning atase panjenengan ulun iki dewaning para dewa mesti wae panjenengan ulun kagungan wewenang. Mangreh sagung kahanan gumelar ana ing Madyapada nanging jeneng kita lah kok dadi delangap-delangap ucap kita. Ndrwili kaya grujukan meleteh kaya bethek sunembu pategalan Semar. Yen to jeneng kita maksih bakal cawe-cawe marang apa kang dadi perkara kula warganing Bathara Guru. Ulun mboya tedeng aling-aling tedeng karang kadempel bakal ulun besmi. Lan jeneng kita bakal ulun lebur ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka Semar Badranaya. Kadur kemul mangnamu yang wadyo. Ngadar. Kurda kurare ka kiri-kiri renang kono makoy kelari gelang serumah wayot. Bung Mas Tunama Sidam karing bawana langgeng Panakawan Bagong maju nggone lungguh. Maju mawon maju kula. Wayahe aku nesu ya Pak. Sakarepmu. Aku wis sengit tenan. Anane aku nyembah karo Bathara Guru kuwi mung mergo aku ki mung arep nguja. Heeh. Mung arep ngelulu. Heeh. Mung arep manja. Bener. Wong ki nek agi kongas. Wong ki nek agi kongas. Nek agi kongas mung mergo nuruti saga. Ayo. Terus noleh momong tak puki. Iya iya. Panakawan Bagong kita arep ngopo? Ajeng nesu kula. Lho. Jeneng kita apa mboya wedi kalamun to kuwalat. Ulun iki dewa lho Bagong. Weh, kuwalat piye? Ora ana critane kok Bagong wani karo dewa kok kuwalat. Wis ana buktine Bu Kulun. Buktine apa? Lho, iki Semari dewa. Bendina tak waneni nek aku kuwalat wis biyen-biyen. Nah. Dadi umpama aku wani karo kowe ora nek walang sangre, ora nek walate. Ya, Pak. Ha iya, terusno leh munesu. Kandhane kok. Ayo areng apa kowe? Semangkean. Ya ngerti kok aku ngerti nek kowe ndek keluwihan. Tanganmu papat, kowe nek pramusa aku mesti menang kowe. Mergo tanganku mung loro, tanganmu mung papat. Menungso mboya tatanan. Jeneng kita ninggal tata krama ninggal Subasita mboya basa kelawan panjenengan ulun. Basa glut ora ya jotosan wis ben. Aku ora apa-apa to Pak Mani karo dewa ora apa-apa. Ora apa-apa. Aja kuwatir kowe tak wenehi kadigdayan tak paringi katiyasan kowe tak paringi kasekten. Alhamdulillah. Ndek bapak berguna ngene iki seneng aku. Ora mung gedhe mangane. Nabuh ngoweh-oweh. Edan Gatotkaca wonten dawuh. Sak-sake tenan Bagong le omongan kajengipun. Sak-sake mboten enten walate kok. Nah iya. Apa jeneng kita wani keduga nampa kadigdayan ulun. Sik, sampean dewa. Iya. Dewa niku nek teng jaman sakniki nyebute pejabat. Sampean niku pejabat kayangan, sampean pejabat donya. Pejabat donya niku sampean.
Sampeyan dadi nalendraning para dewa teges sampeyan kuwi dadi wakiling kawula. Ngoten. Umpama kawula nabot repote napa-napa mbutuh senjata pitulung kawula mbetahke Gusti ngabulke marang apa sing dadi panjaluke kawulane mesti lantarane dewa. Ketite kaya sinuwun Kresna nek laku tapa brata nika. Nindakake talak brata nika mesti nyuwun palilaing dewa, nyuwun pewising dewa. Niku dadi lantaran Gusti maringi kasempatan dhateng dewa. Iya, Ponokawan Bagong iya. Nggih, ning nuwun sewu Gusti niku nek arep maringi pitedah dhumateng titahe niku pilih-pilih lantarane lho. Lantarane niku dipilih lantarane sing kira-kira niku lahir batin napa mboten, tulus napa mboten, resik napa mboten atine, resik napa mboten jaba jerone. Aning sampeyan niku nuwun sewu, tak kira ora pantes dadi dewaning para dewa kaya sing dikendikake Raka Maski. Sapa Pak kowe Pak? Semar Bronjong, Semar Bronjong Priyanto. Sampeyan ora pantes dadi dewaning para dewa. Ulun wis kelakon madeg ana ing Kayewangan Suralaya dadi nalendraning para Jawata. Jeneng kita kuwi ming titah, mboyan duweni wewenang apa-apa tumrap Kayewangan jagat Tribawana. Jeneng kita mboyan duweni wewenang apa-apa. Weh, lha iki menungsa piye to ki? Nuwun sewu, kepeksa kula nrasu bersita karo sampean. Anane dewa ku mergo ana titah. Ngoten. Anane pejabat niku mergo ana kawula cilik kaya kula kaya Semar niki. Semar niku arep kawula cilik niki riyen dewa lho. Mula ora ana tembung Bagong kuwalat mungsuh Semar. Semar niku dewa, Bagong nek ajeng kuwalat mun wingi-wingi pecah ndiasku. Bagong pripun? Aja kewanen iki dewaning para dewa. Kowe arep wani karo aku sisan apa piye? Lho. Aku ki ratu Gustimu aku bendaramu kok. Ora urusan bendara nek kene iki. Kowe Wisnu ta kowe? Ah Wisnu ki anake Bathara Guru. Bapakmu tak tantang pameneh ming kowe. Semangkeyan ora. Sampurnake mau kowe. Lho luputku ki apa? Aku mengelingke karo kowe. Aja tak anggap aku ki wong lali sinuwun Kresna. Ngapunten teng mriki kepeksa ninggal Subasita ya Pak. Ora apa-apa. Wis tak paringi wewenang. Heeh, ora ana tulak sarike apa-apa pokoke Bagong wani karo dewa ya ben. Anggepe apa? Ayo muni aku Bathara Guru. Guru nek murid ora teka ora ndek kadiktayan apa-apa. Sampeyan mangendika, Sampeyan janji arep ngoman-oman Semar, sampeyan janji ora trima Semar cawe-cawe perkarane keluargamu. Durga iki nyrengengeh rupane. Merangos e saiki, mula untune dikawat. Kewanen tenan Bagong men wis. Untune dikawat. Nek mbiyen ya can ayu tenan bayi ya. Untune rapi. Nek saiki merajak. Mula dikawat. Sik dodolan kebaya ora kae? Cahidan. Wong tuwa kentir. Sak-sake ora. Ayo muni sampean. Nek cara kula niku Durga ki elike pole, mbok golek liyane sing luwih ayu. Dumes sampean tresna karo Durga. Sampean niku janjane ming diguna-guna lho kalih Durga. Sampean niku ming napa diparingi apa jaran goyang ya Mir. Heeh. Ming di apa jeneng walik tingale. Nek janjane sampean ngerti rupane Durga ora sudi nglabuhi Durga. Dicupet semene Bagong leh mudha omong-omongan karo Bathara Guru. Manik Maya. Aku ngilangi Subasita karo kowe mergo kowe iki sejatine adikku. Aduh kowe piye aku arep nesu kok ora sida. Wis jame wayahe limbukan. Oke. Kowe ora manut karo Semar gayangan tak nggo kekirik. Kakang Moyondoko. Kakang Semar. Wah, piye kae?
cakra mangruk mining cakra kumitir mijil saking asta kumitir mijil saking asta mintunaken tiwe krama nira wajan wis Semar kok klepat kaya Bathara Guru dieneng-eneng. Iya Bagong nggih. Dirangkul usuk. Dioseri apa kae mau. Munggah kayangan kok wah lah gleleng tenan Semar. Telang dan. Iya Bagong nggih. Anu niki terus pripun kok meng terus semprung ngaten iki. Pasewakan rong dibubarke. Pasewakan dengkulmu mlaca tanggepmu iki negara ngono apa piye? Meng perkumpulan RT kok. Ngenyak sampean ki ora. Iki udu pasewakan iki rak mung aku duwe rembug karo bapakmu nggih. Minggu kene nggih. Wah kok meng terus semprung ngene iki Petruk Gareng do nandi ya? Ngapa, Gong? Nandi wae. Wah, mbakone Ndrontosen enak tenan. Ora meneh ya kok truk wae kira. Gatotkaca kula wonten timbalan. Setyaki kula wonten dawuh. Ngawe ingkang rajing garba ruci Koko Prabu kula nyadong dawuh timbalan patuwa. Kahanan Karang Kadempel tintrim merga sangka patrape Kakang Semar Badranaya ingkang ora narimakake marang apa kang ditindakake dening Wang Pikulun Manikmaya. Iya, parengipun Koko Prabu kados pundi? Keparengipun Koko Prabu kados pundi? Gatotkaca sak kadang mulancur Pandhawa sartane Sencaki derekna tindake Kakang Semar munggah ning kayangan. Mekaten Koko Prabu. Iya. Lajeng padukan Koko Prabu Sri Bathara Kresna badhe tindak tumuju dhateng pundi? Pun Kakang nak sowan ana ngersaning para Pandhawa. Bagong wonten dawuh. Kahanan Karang Kadempel reksanen jagan aja nganti ana dom sumriping tirta ingkang prajal seka sela selaning garu. Nggih. Ngestaken dawuh. Truk. Nyambut gawe iki darat tindakan iki. Oh ya. Yen liwat aku kelingan. Lho truk limbane wis lekas. Ha iya. Wis mangkono munggo dawuhku Gatotkaca prasta dawuh paduka Kanjeng. Wa Prabu Ndrawati kula ngestaken dawuh. Kok Prabu kula ngestaken dawuh. Marata diagirake tang sambung ngeborcana intang budal munggah kayangan. Nyun pamit tambeng pangestu. Tak ngestoni sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Gatotkaca lajeng jangkul. Jagat pangestu karo wayahmu Bathara jagat. Gusti ku yen gawe lelakon tak kira ubayane ora bakal mbalenjani.